wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawindu ngantu-antu ngenteni tak kamu. Padang bulan dadari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi tak simpen ning jero ati semu tansah ngangen
sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kan mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kodho wong liya sing rasane
apa ya yang lek aku dadi pengendang bae.
sliramu kabeh kuwi ora sing tak celok jare wong tuamu wetone ora kathok.
siji kabeh ana batas wajare aku ra bakal mbrontak lek gawe kekancan rusak cukup aku menang nyawang kowe kepenak cukup aku menang nyawang kowe kepenak opo iki rasane kok anyar tenan gernyawang mripatmu gernyawang sliramu atiku teduh pancen jodoh ra bisa ditrawang cedak karo sliramu nyandeng karo awakmu rata pikirku saiki mung butuh bukti aja sampe lali marang janjimu saestu kula tresno sampeyan kula sayang sampeyan janji ojo nganti kalaran rungono ceritan jero dodo sing pengen nyampene suwon pon burung dadi garwaku
mbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak tulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak